Sinuhun kula yang sowan kula
samya medali alir takdir duwe leting koto muncar nyumangunduniti disposo payuwono panjenengan ingsun. Lho kok kawas padani kaya Petruk nggih. Ing abdi kula Petruk ingkang sowan. Lho kok bawor ora munggah. Wulan iki mawon kula. Mengin ita-ita pun wonten napa-napa ya kula munggah mriku pun mriku. Antong mriki kula ten mriki kadih anu kadih nyawang sesawangan teng kraton niku. Ngono lagi nyawang sesawangan kraton Ndawrawati wengi. Benten kali gemien kula sowan mriki. Siniki pun dipene dasare ratune pinter anggene bangun iki darat. Yo wor. Wis matur tong sing kepenak sing enak tong. Si tata pisik tatah nggonmu matur bener kan Mbawur yo sederengipun ing abdi kula matur ndara kula ndara Gusti kula ing abdi kula Petruk nyuwun pangapunten kula kloyo-loyo nggih nyuwun pangapunten kula menika sowan mriki kalih Kang Mbawur sepindah ngaturaken sembah kula katur tak tampa truk pangestu putih nggih kula tampi. Kula pundi wonten iku dados Cahya Nur Cahya. Mugi-mugi dados dawa umur kula. Muga-muga truk nggih. Nyong jatuh mengko matur dhewek iki. Oh iya, ya ngono, matur dhewek. Ana iki dadi apa truk ngaten Ndara Samba kula ngaturaken ati. Tak matur. Ndara Setyaki nggih ngaturaken tanpa truk. Ndara Dawa sami. Ndara Pati ya apa pangestu putamane truk nggih. Ndara Setejo ya truk tak tampa pangestu putamane iki kula tampi. Ha niki ngaten. Gusti kula sepindah kuwi kawijinan jane ping kalih. Nalikanipun jaman rumiyin menika Ndara Kresna niku nate ngendika. Ndara Kresna niku nate ngendika bilih wonten ing dinten ingkang badhe dhateng iki Baratayuda Jaya Binangun kedados. Bener, Bro. Lah moko Baratayuda niku kedados wonten paraga 3 ingkang kedah dados tunggal menika botoh batos botoh lain botoh inggih menika wonten naminipun ingkang dados pageripun Rama Semar. Lah Rama Semar niku ngendika, "Truk, aku arep miwiti apa, Truk? Aku bakal munggah mring kayangan Ndara Kresna ayo jaluk nyerestu pangestu. Ndara Kresna Paswanana bareng karo kakangmu. Aku direstone aporane aku arep rek ngapus kalawancine kudu gayuh wahyu tridaya. Wahyu ingkang mengko-mengkone kangge kakuatan Ndara kula Pandhawa. Mila kula dugi mriki sepindhangaken pingkalipun ngaturi Ndara Kresna Kyai Semar badhe miwiti nikah. Dedom tatlen kinetap kumedhot padoning lati. Netra kotak kondaran diri hidup
nalikanipun janjinipun Ndara Bathara nalika semanten yo ngaten. Kakang Semar besok aku yen sekolah wajib waktu Tridaya mudhun aku disaper aku dijaluki pangestu mila dinten iki lamane pun ajeng mangkat pintelune nih kan yang supat dinangkung sarimono kanugrahan iso terus Wahyu Tridaya ki anggepe lamamu wahyu apa iki menika wahyu botoh barok duduk Wahyu Tridaya iku wahyu kadigayan kanoragan kasutikan apa Kakang Semar butuh kadigayan lho ya Kakang Semar butuh kadigayan lho Kakang Semar wis sekti kok Kakang Semar wis didaya Kakang Semar wis linuwi apa Kakang Semar bakal lho wis pokok bakal dadi kadigayan karo legan kasutikan kudune mikir yen Kakang Semar iku kudune duwe penggali nalar yen wong tuwa ora kakang umur ora kaya ngono pangkarepe ono foto mirai son Mas Paku Mice Luhur datang Pokaryo Gelung Rina petani Gusti ini betul apa-apa ini sampun kalau kakek lama ini kuda dia wujud gajah pikiran wujud jam nyam sekar patul dewek nyam kau ngarani ngacuri kemaku kongso tetek kaya putulo panjeriting tulangga esti ora kata ikang dijelayu bawor kowe maju iki kula maju kula rasa mendosol kula niku wau boten krasan apa-apa panjenengan boten keparen njobani ngiloni ramane boten apa-apa kula niki kula matur iki kula dasare wong bodho kula wong desa kula wong ora ngerti lor kidul kula ngerti ning barang ramane niki kengkenan kula ramane kula ni kongkonan kula wor nganan darane kon ngenek katek tegaluki restu pangestu lah jenengan wis tau janji niku udah kantong nangis
kula mboten ajeng nangis iki kula medhit. Ramane kula dicolok-olok napa mboten kersa tindak nang kayangan mboten kersa ndobani ramane kula mboten apa-apa. Ning aja ramane kula dianggep anu wong sing urip kakek umur ora ngemu ora bilang kosong ngomong ramane kuda mboten terima. Penjenengan najeng jaiku kenapa bangga kersane jadi ajang olok-olok ramah juga udah duko yasinipi bumantor bawor petok sambo nuwun dari pangandika maju kamon kita kepala bulwan. Kakang Semar tundune meko tumatake gawe tarabito wakil tridoyo ora bakal papanake ning anggane Kakang Semar sitak kakang dirisun muga-muga wakil tridoyo ora bakal manggon Kakang Semar nanging manggon yugaku Suteja. Oh iki nanging sikut godhong aja ngerti ana sing ngerti Kakang Dawa. Oh iki Kakang Dawa medal pasiran pasarkan bubarake iki stakedal sidul putih.
Prabu Monarpasura. Ing mangkono kagem milaya nata ndrati. Pariti sing Wisnu Bilakara panas pitung panungkul. Kok kagem milaya nata ndrati panas pitung panungkul Panaraga. Wisnu iki ngomjoyo mudhun saking angganipun. Pindha peksimit saking progane. Kalon Wirawati nun pangapunten dinapa menapa boten payogi mangke upami Loko Wahyu dipun papanaken anggenipun Kang Mas Bumantara lha mongko menika sampun kinodot kalian menika Wasumar kowe bocah ngerti apa sanggo arep dikaya apa aku isin ling sembah putraku biyen Kamas Mustejo kowe ngerti Setyaki nggih rebut waktu Senopati Gatotkaca Sinapa Semar ngoni Gatotkaca aku ora balane oh iki tak sampani kene Bawor yen nak guguk Makutha Waton di langkat kebono pakunjaran ana sedosane oh iki madal pasilan iki ngerti kula pun kalintang panamu
mengkono sabdane Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Kuwi kaliku sabda pendhita Ratu Pendhita Jalma Winasi Sakti Mas Pandhu. Pangandikanipun tan kena mula wali ya tan kena malela. Sakti Mahmud Dara Sabdarinata dirikan sami kawogan. Upami Cinandra Pinda Kresna Gangga Prawita Kresna Cemeng Gangga Banyu Parwita Delancang. Iya ya mangsi tumetes kertas putih tan kena binus. Sang Prabu Sri Bathara Kresna saka ndur ngedatos sareng pamboyawi song-song gawat. Binaya budaya Srimpi manggung tanggung Jaka Ploro. Nalika sakmono kondhuripun Sang Prabu Sri Bathara gumelya mendung ketiuping maruta.